Werkudara. Ndak sawang nggonmu nungko lakune Begawan Mantrika. Kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik. Ngendi-endi to amuk-amuk, ngendi-endi kok trajang. Bareng ketemu kok mundur brangkang. Wah, manus maning jajalanan. Jebul wis betengi karo awake Mantrika. Dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono. Nalika semana tak kandhani supaya bali, aja ngayunake marang mbakyumu ya Kyai Rodrupati. Nanging mangkot wangkal Mantrika. Wekasan gawe muntaping pun kakang. Tak piloro Begawan Mantrika. Mundur tak kira bali ning negarane. Tak kira bali ning pertapane jebul. Manatut menantam sakti gunakake jaya kawijayan. Werkudara, aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Nglumpruk tanpa daya. Wah, yen pancen kowe kalah seminggiro. Aku sing bakal nandangi Mantrika. Yayi, Surti ting hati-hati. Minggiro trajange dhewe. Kakang Mas kula nuwun sewu mangke remen Kakang Mas. Yang ninggan sasongko kumanyar Romor meng buri manggen tanpo siring mas-mas muruping langit kemarin ngerat pramudito sinabing kandingan ulo narbuko biaran ing gondok ginumping langan ing bidoyo lukul merita dio tepuk palupi marsudi teteping darmo yang rek kau taman berakan ing gondok linarik runtut ing boso dungeng kuno ngomusu roso yang naraso yokaraos melajari rohang roso wani meruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis renakup caing carita beje wis gemelar jroning pagliran yaiku sejatin hamriksani pagelaran dinggit purwa surya candra darum yang kartika pinurba kudrating ngawasa sarira trihang idri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tukulan kangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawab mati ngerbya dadyo padangi kutu-kutu langat tukuh burun wanum yang burun tuyo dadyo beranan tanpa wijalan
padhang trawangan naris sang Bang Rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitanduk mungguk-mungguk mungguing kangrene wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu semunu sang Bang Arko katun semua belak kenan kering abang ismu jenar kaperbawan naris sang Bang Basonto tanam tuh katun ijo royo-royo hamangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuin gunung kena melanggan danu kasih ring Prabhan Jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutong ego tanda tahu sedangu selain kawo dasi dan rasa ngupaya buku garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayani samane ana pirembagan somor wangi sang Warga saya dangu saya inggil katon sunar jagat pus katon melok dunging kebar papat lor kidul wetan kula sunar jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandri datan ana ing madani kekuwunging rojo ing amarta ya ing botono kawarso ya ing cinta kokura ya negari ngendro prasto mobil satu setengah tuh kali saya hutan jam ketiga kronon gorong kamar tuh dimati sanggeng puluh-puluh bebanjaran sehingga sopan tuyuk benawi tina umpi mbak samudra berang langut kang tanpa pagut pegating paning alkapan tuh uruting cokro wolo wane-wane cakri ing wisik sama naik kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuin peksilawet nyang sarang burung wong rugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam tuh hanger buyung ruyo-ruyo karang gitri ruwi-ruwi roning lopo praton dong demi subur pasinten mawur sadengah tinan dur tangkar tu mangkar kawur yang dadi gunung-gunung panjengan yang rangsang langit linggak linggok lampain keling mejel saking sendang-sendang wening tertane ilini pinoro poro pelaminti nami waduk bendung-bendung kinario hanili sawah yang patah galaning noro kismo wakil pahala yang tekanan bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo sadyo tinanduran tantu kang merakapi tan dio batari siya gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang binangku pertiwi batu gani rembu pulau bijo ngang rembu yuk begodongani hambiyat woi nganti kaya manglung-manglung ngawit mitani polo kependem, polo kesimpar, polo gomantung sadyo tan kujiwo, cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngoro joko yo piti win sang sang rembuko lamun siang aglaring pangonan lamun manci serap suryo samyo mule marang kandangi diwi diwi datanun ucarani kandang nganggukin anjing palang labet tebi saking tindak tur jono cuti samyo sayek seko kapti akaryo lu guring nuso bongso tuwi negari ngawarto wono gungimbangin gunung hanggung rinek somreh lestari rum tumurun terah tumerah sadyo dadur gurugan ingkungkan langkung-langkung ngampu to tinaliti jalmo samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sang soyo sinang soyo tebing woto winoto anak nyambung samat sinamatan doyo dinayan sawi jiwi jus mapan jatin ing jijiban ing ngembiri jitema wujud manung galing cipto rosok karso hamba barkaryo kengin berasa kinegari ngamartu narekosun oleh kengan cik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara kedewa bore padang jagati dur kukuse turto ado kuncarani turto kasus reng ponco projo lah sinento wau ngasto pesarani ngadil projo ngamarto perang rucam lo dosa namaning sang uto dosa raning sepuluh nomo wis mestani jejuluk sanoto prabu sri dharmo kusumo ya sanoto prabu punto dewo ya yudhistira ya guna talikrama ya sangajata satru ya sodo dwija kangka ya sang dharma joko nalindra pepakuning bumi diganggu jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara
saya Sang Hyang Bathara Darmangi Jawanta binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng masih baning para kawula para nayaka mekamber mblabar yaya samudra datan tepi nika datan kantun sangganing para anung-anung tungguling prut sing amarta ingkang sampun kepareng lenggah madaning Gatulaya ingkang agelah bergagah yayah prayit neng kewu nganti kaya lintang bima sekti hanuwak tutu ing naga menika ta warnane kadang nata satru ing nunggul pamenang yen jadi mati Raden Haryawerkudara ya Sang Bratasena ya Sang Wijasena ya Sang Kusumayuda ya Sang Kusumadilaka ya Sang Gandawastratmaja satru gagah bijaksa gedhe kuwok simbar jaja turta kasil dengan kasepten dinangkung bebasan dinata mendat jiniro menter tinumbak bengkung sinuduk utung milo datar mokalamun dados bebeteng tetanggulan yang kewo projo yang amarto jemeneng yang sang Werkudara jinajaran yang ngerayi panengapan do satu yang Madukara Raden Harjuno Raden Janoko Raden Permadi ya Kunti Dwi Batso ya Sang Mahabau ya Sang Kalidi ya Dudo Keso ya Bambang Margono ya Sang Suparto ya Kumbang Ali-Ali satru bagus tanpa cacat gawa ya Tejo pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling turta kondang dadi sotaning lananging jagat lancuring bawana dasar kasinungan kasekten linangkung bebasan pilih tanding boboting yudha nalika semanten datan kantun pisuwanipun Pragil Pandhawa satring sawu jajar tuwin bimira tawu Raden Nakula Sadewa Raden Pinten Tangsen satra kembar kemanikan kembar busana kembar wicara receh pangandikane Anudanasih pengawak menjangan ketawang ing jawi andher mlebar sanggane pranaka samya gantung pasisiran jejel priyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poso labet kadamara sibo ing alun-alun hambidak gendera runtek umbul-umbul kekiter gangen danu yayahi mondhe mangsa labu bae megar mlebu jamur barate mangsa rendeng tumbak ing rangep yo jating areng mangsa ketiga data sangling mangke kawis dinarawipun nata agung ing mandura sanata prabu baladewa gadya gurawalane garih nata ing amarta prabu darma kusuma mila sigra merwani pangandikan dadya kemangkono jeneng pangandika sanate ngamarta ingkang dereng kababaring lisan sembah niri mulun kapur bori sang merbeng rat
sretinon ning pasi waka Peteng Udyono Miang Panjra Sarwarukmo Manek Noro Noro Wata Om Ono Prabanyo kang su mirat kenyaring tejo laliwa Laci siring dadet Om Wimbo kekondom re Maruto Maruto Mando Mangambar kumas Om Thank you.
ratune ratu utama pati pateli Pranayaka Tyasrarjo Bece Om Prahande Neta Negara Mugi ngayo mono marang Brojeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu Baladewa rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning putra wayah putra jagat pati endra jala dewaku iya yai sampun lo tam yasung pasganipun paduka yai prabu ing amarta ing manduk dhateng rakapura ing mandura agarya bombong raos ing manahipun ing ngroko ing mandura saha suwanipun ing raka tansah pinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna namo keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjung ngersa paduka Yai Prabu Ngamarta Yai Darma Aji kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna pinarak ingkang langkung sekeca Koko Prabu ing Mandura kawula nutun Yai sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing ngroko ing Mandura dinten sak mangke menika wonten Brojeng Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Wah.
Dewa kakangku. Aku ngaturake basa aku katuru Bolo Dewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara si adi ngabekti arepun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Yayi Bratasena ndak gegem dadi agi jimat ora liwat prayoga nunggon mlenggah yo Werkudara kaya surak kurang kepenak praptanipun kakang ning mrut sing amarta dina samengko iki Yayi kadangipun kakang Werkudara koko Prabu nadyan ingkang raying madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk koko Prabu ing Mandura Janaka atur bekti kelawan noto ing Mandura tak tampa ora liwat pangestunipun kakang Mandura Tampanana kula bundi nggon jimat paripik dayana ning kasantosan mugi kasek cak wangen jengan dika lenggah koko Prabu Janaka wis ora kurang prayoga pratanipun kakang ana ing mrut sing amarta iki Yayi Arjuna nun kok ora buna dan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk kok ora bu kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjuk yo nek kula sedewa Yayi nek kula sedewa tak tampa sira atur bekti kalawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura Tampanana kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan mboten langkung kang sekecak no anggen jengan dika lenggah kok Prabu Mandura Yayi pinten tangsen wis kaya ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing kula sing awarta dina samengko iki Yayi nek kula sedewa Koko Prabu saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang raying amarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura bila dikelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu ingkang rayi nedya angrakit rata manik obro ing rinangsing jong banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya mijiki ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacehna tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning putra wayah tur jagat Yayi nadyan nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak pun janji nundul puyuh namung mugi andadosna ing kawuningan tata cara upacara ning kaprajaning kemekaten menika kala wau mboten sak trepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng raka ing Mandura nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Ngamarta nanging pangraosipun ing raka ing Mandura pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta tan prabeda pangraos kula kados wangsul wonten negari Mandura. Mila mangsa kala menawi wonten wekdaling kemirunggan, kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng mrujing Mandura, kaecalna jiga kalawan Pekewu Durgama sangga runggi. Mandura karengku kados dene negari Ngamarta, Yayi Dharma Aji. Matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan, Koko Prabu ing ngemkaten. Daya-daya keparenga kula cumadhung dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tuwonten kababarna nanging rawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Baladewa Yayi kadang kula ing Ngamarta wonten timbalaning ngadhawu mugi antatosna ing kawuningan bila sowanipun ing raka ing Mandura dinten sak mangke menika estunipun boten budal saking negari Mandura. Liripun kados pundi dene paduka kepareng-pareng dawuh ing kados mekaten Yayi. Mugi dadosna ing kawuningan. Nalika semanten ing raka ing Mandura bidal saking negari ing Mandura lumarep nedya sowan dhateng negari Durawati. Ing pengajap nambani dhateng raos kula. Sawetawis dangu boten panggilan kan kadang kula ing Durawati. Raos ana ing tan bangkit sinuyudan kaselak lan kumacelu kula pepanggihan lan kadang kula pun Yayi Prabu Kresna ewadene nalika ingkang raka prapta wonten negari Durawati kados menapa gawoke manah kula dene negari Durawati katingal komplang negari Durawati katingal suwung mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula ndangu dhateng sakathahing para nayaka lan punggawa lan kula warga ing Durawati wonten pun dilenggahi Yayi Prabu Kresna teko tilar kedhaton ing Dewaraka. Mboten wonten ing saged ngaturaken wonten pundi tindakipun kadang kula ing Durawati.
mboten wonten baban ingkang mengo onde ingkang sumindi banon kang tinumpuk lulunan ingkang bundes tumuli bingung rasa yang manaipun ing ngoroko ing manduro mboten wonten ingkang gumono musik salah beting manaipun ing ngoroko ing manduro kejawi namung kadang-kadang kula para Pandhawa jernyatanipun antawisipun Durawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ngatunggal tiganipun ngemor menika manduro mila menawi wonten lelampan ingkang tumanduk wonten projeng Durawati menika ugi dados tanggel jawabipun kadang-kadang kula negari Ngamarta inggih kadang-kadang kula para Pandhawa mila yayi sawanipun ing roko ing Mandura dinten sakmangke wonten negari Ngamarta namung badhe caos suninga bilih kadang paduka Yayi Prabu Durawati sawetawis wekdal nilar projeng Duraka monggo mboten dipun pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yayi Prabu Kresna Yayi Prabu Darma Aji Hendra ingkang Puswita Rum Kasiling Samirana mrih sekang kadung kong ngas gandanyo Maweh raras retnaning driya sapandurat kagiat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ngemuti bilih Koko Prabu Durawati menika dados pujangganing para Pandhawa Koko Prabu Durawati menika dados ing para kadang Pandhawa upamiya Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarusan lan pat Duka Koko Prabu Durawati ewadene rikelenggan sakmangke jeneng andika Koko Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta paring dawuh bilih Koko Prabu Durawati nilar projing Duraka mongko mboten wonten baban ingkang mengondhe ingkang sumindhi banon kang tinumpuk Koko Prabu ingkang sepisan ingkang rayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening dungkap angka kalih menapa ing kedah katindakaken dening Punta sak kadang kula mboten badhe selak supados sak mangke Koko Prabu Durawati itu munten kundur marang projing Duraka Koko Prabu Mandura lha mriku yai ingin kula kajengaken napan kados mekaten menika jernyatanipun jagat menika sampun dados paseksen imbanipun Pandhawa menika kreta lan jarane wonten kusripun Yayi Prabu Kresna monggo kreta lan kuda menika kala wau mboten badhe lumampah menawi mboten kinusiran dening Nata ing Durawati. Mongko dinten sakmangke Yayi Prabu Kresna nedheng nilar praja, mongko mboten wonten ingkang pangertosi wonten pundi lenggahipun kadang kula Yayi Prabu Kresna. Mila suruh sanget panyuwunipun ingkang raka ing Mandura. Dinten sakmangke perkawisipun praja ing Durawati, anggenipun tinilar dening Nata Durawati menika, kula pasrahaken dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi Prabu ngemutana. Bila sampun marambah makaping-kaping Yayi Prabu Kresna menika tansah damel kesaenan dhateng para Pandhawa. Ngibaratipun Pandhawa menika nandhang pepeteng, Yayi Prabu Durawati ing saged madhangaken. Pandhawa nandhang reribet, Yayi Prabu Durawati ing saged mudhari reribet menika kala wau.
Winastra sanget panjuwun niku neraka ing Mandura. Wonten suka lilaning penggalih. Dinten sak mangke Yai Prabu paring dawuh dhateng sangganing para kadang Pandhawa. Supados angulari wonten pun dilenggahipun kadang Raya Yai Prabu Kresna. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Sadurunge aku tak jaluk sarta aku tak nyuwun pirsa karo Baladewa kakangku. Yo, Werkudara, kowe arep takon apa? Perkara Pandhawa wituk sebut kereta kalau rejaran. Kusirinata Ndarawati panjen jagat iki wis dadi paseksen. Jagat iki wis bisa nekseni yen to antaraning Ratu Ndarawati lan Pandhawa ku ora bakal bisa dipisahake. Nah, iki aku tak takon karo kowe. Perkarane apa? Dasarmu apa teko kowe masrahake lunganing Ratu Ndarawati marang para Pandhawa? Werkudara, iya. Apa pun Kakang dadak ngambali aturing pun Kakang. Baleni perkara kowe endi? Antaraning Amarta lan Ndarawati meniku loro-lorone ngatunggal ingkang ora iso dipisahake. Mula bot repoting kadangku Yai Prabu Kresna uga dadi bot repoting kadang-kadangku para Pandhawa. Mula ora bakal bisa diselaki meneh yen to kana negara Ndarawati iki dadi tanggung jawabe kadangku Yai Prabu Punta sak kadang kadean. Saiki aku tak takon, takon apa? Kowe karo Ratu Ndarawati kepernah apane? Aku kadange tuwa. Kena ngopo adimu lunga malah mbok pasrahke marang wong liya. Kowe sing tinemu tuwa malah tenguk-tenguk kendangan sila tumpang. Apa kaya ngono kuwi dianggep wong tuwa? Yen pancen Ratu Ndarawati iki lunga tenan, Kresna kakangku nilar praja ing Ndarawati. Aja mbok pasrahke marang Pandhawa. Nanging tumrapaku kowe ingkang dadi panuntun, panuntuning Pandhawa. Piye carane supaya Ratu Ndarawati iso ketemu lan tumuliku Ndrawana praja ing Ndarawati? Ora kok masrahke marang para Pandhawa. Yen kowe masrahke marang para Pandhawa, kowe dak anggap ratu ingkang wisuh lumuh ngentasi perkara, ora gelem tanggung jawab perkara kahanan negara Ndarawati. Monggo jagat wis dadi paseksen yen to Baladewa iki kadange werda Ratu Ndarawati. Apa kowe ra isin? Apa kowe ora wirang? Dimidhangetake para kawula sanegara Amarta akeh semene. Padha ngrasani marang Baladewa ing atase adine lanang lunga. Kakangne ora goleki ning malah pasrah karo wong liya. Apa kakangne wis limpo? Apa kakangne wis picak? Kusik. Kok omonganmu kok ora penak to? Ora perkara kulo ora penak. Ning aku njaluk tanggung jawabmu. Moro gage saiki. Apa tembungku ya ora penak? Ora penak nggone ngelokke pun Kakang wis limpa. Apa kadang itu Yai Prabu Kresna kuwi wis picak? Tembung mau mungkin Arya Samudana. Tegese wong tuwa sing ora gelem tumandang karya wong tuwa sing isane ping masrahke lakon iki karo sing enom. Sing gerang ping enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nek pancen arep goleki Ratu Ndarawati, ayo goleki bebarengan. Aja masrahke perkara iki marang barep. Barep iki elek-elek ya ratu. Ala-ala ya Nalendra. Barep kuwi wong kang sinambilan pakaryan nyekel kendu kencenging negara Ngamarta. Amis baji ning negara Ngamarta yen ning pundake barep. Malah kowe teko-teko wadul ana wong ilang, ilang ya men, mudhar ya men. Werkudara, ana apa? Yen tembungmu kaya ngono kuwi tegese kowe ora maelu marang kahananing Yai Prabu Ndarawati. Sing tak anggap ora maelu kahananing kuwi Kresna dudu kok Pandhawa. Sire biye si adik matur kaya mengkono, dasarmu apa? Ngerti ya, Kresna kuwi duwe kewajiban. Kresna kuwi ora urip ijen. Kresna kuwi ora ming mengku negara ing Ndarawati. Ning uripe Kresna ning jagat kuwi minangka dadi pujangganing para Pandhawa, minangka dadi suwing para Pandhawa. Ngerti yen to Kresna kuwi dhe momongan kok malah lunga. Malah ora tanggung jawab. Yen pancen momongane mengko kating slebar ora karu-karuan, sapa sing salahke? Ya disalahke ya ming Kresna kakangku. Kula wong yen duwe tanggung jawab sing akeh, ya aja penak-enak, kabenak, aja mung lungguhan sila tumpak, nanging kudu nindakake kewajibane kanthi tuntas, nindakake kewajibane kanthi rampung. Monggo Kresna kakangku duwe pamom duwe wong sing dimong ya ki Pandhawa. Teko malah lunga saka negara Ndarawati. Tegese Kresna wis ora tanggung jawab karo Pandhawa. Tegese Kresna wis ora maelu karo para Pandhawa. Sebab Kresna wis mentolo ninggal marang para Pandhawa. Yen Kresna wis ora maelu marang para Pandhawa, gunane apa Pandhawa maelu karo Ratu Ndarawati? Wah, lha kok malah kriwikan dadi grojokan keguyon dari tangisan ki piye? Werkudara, iya.
kaku ning papan kene iki sayekti mung bakal wadul perkara Yai Prabu Ndarawati nggone Linggar Praja ing Dwaraka. Tanaku nyuwun sak biantune Yai Prabu Ngamarta sak kadang-kadean supaya ngupaya menyang didunung ing kadangku Yai Prabu Kresna. Yen tembungmu mau njaluk sak biantu aku iso nampa. Ning tembungmu ingkang sepisan mau kowe masrahke perkara iki marang barep kakangku. Tegese kowe ora arep melu-melu perkara iki. Saiki bareng tak desek rembug kaya ngene. Tembungmu nyuwun bantuaning para Pandhawa. Yen pancen tembungmu seto anggo sing nyuwun pambiyantuning para Pandhawa, ayo padha bebarengan ngupaya menyang didunung Ratu Ndarawati. Lah yen tembungmu masrahke perkara lungane Kresna kakangku marang Pandhawa, Werkudara sing ora sarujuk, Werkudara sing ora mathuk. Yo wis yo. Iya. Wah, mengko ndak malah tekan ngendi-endi? Yai Prabu, wonten timbalane ngadawu. Jumbuh lan aturipun kadang kula pun panenggak inggih menika pun Werkudara. Sawanipun ing Raka ing Mandura, ingkang sawet kula jabel masraken gak babakan Yai Prabu Ndarawati yang dipun nilar projeng Ndarawa dateng kadang kula ing Ngamarta. Namung samangke monggo dipun upaya sesarengan kados pundi saranipun lan caranipun supados kadang kula Yai Prabu Ndarawa ing Galokundur wonten garing Ndarawati mesaken dateng sangya para kawula Ndarawa ingkang sami tinilar dening Yai Prabu Kresna. Bebasan sapu ingkang ilang suhipun pating slebar mboten kanten-kantenan. Numbuk bentus nung sampuyang lampahing para kawula sanegaring Ndarawati, Yai Prabu Ngamarta. Sikro-sikro yen permana kanca. Sikro ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurta kura rek akhire kiri. Nanggono magawiya gelari rawang-wang. Om. Didhemat dening pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten sami medhangaken panggenipun nata agung ing Mandura Sanata Prabu Baladewa. Miwah nata ing Ngamarta Prabu Darmakusuma. Dadosaken tindrimat dening pasewakan negari Ngamarta. Nadyan sak kathahing para ingkang sampeyan gantung sebo datan wonten ingkang mobah ora ana ingkang musik mlenggahi kanyo pinangka wardu kanyo jan weng ganten wadu jan wakeca nang drung abang idra drum manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping wuriya seban bon amu apa to kang dadi darunane ora macan drung rangke gajah medhun saka wandilan kejawi namung wonten sawanipun brahmana ingkang sampun kladuk yuswa minggah madaning datulaya miyak kang samya semaya dadosaken hur kang samya tumingal mangrombeng para kawula kanca piyak piyana dayo minggih jalu dalan
mendalon toto trapsilaniro cuma kena stani rogale stani rogale pisan yang nganti koma kawe obronto yang nanti kau magawe obronto mawon kula paripurna nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ingkang abiyantara wonten Prajeng Amarta Koko Prabu menapa menika tasih sumitranipun maduka Kanjeng Koko Prabu jagat dewa patra jagat pangestu kula nadyaning ngroko ing mandura nembe sepisan menika ngawulingani dhateng brahmana ingkang sowan ngabdian tolong ngersani penjahit Prabu Darma Kusumo berkudolo iya iki dukunmu sowan merini ini iya wah ojo ngawu gawar ngawur aku durung tau tepung karo pendito wimau yai itu muni katimbal uno menopo wigato si pun dini wonten satu beling berapun ingkeng sowan menawi sekinten mangke sowanipun meniko badia babar kesainan yai Prabu Kedang lenggai berbudi bawolek sono nanging menawi namung badhe ambu budhek banyu bening kawontenan negari Ngamarta ingkang raga ing manduring sagah ngunduraken dhateng pandhita menika Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kula nuwun ngestaken dawuh penemban sampun kinten kula tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh panjenengan menika kula nuwun sewu brahmana sinten peparapipun lan mingking saking pertampan pundi penemban ngilaheng awi geno mastu namat sidam kula nuwun pangapunten sinuwun menawi paduka dangu kalian kula kula menika brahmana wingking saking bumi belah wonten ingkang sudi mestani dateng kula kula menika pun begawan wantrika sinuwun begawan wantrika inggih wingking saking pertapan bumi belah kasinggihan mekaten sinuwun menapa leres kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Unta Dewa inggih mboten wonten kalih kula ingkang dados nalindra ing Amarta pun punta dewa penembahan oh ana syukur sisune iki nek are lunga watuke tambani isik niki mau merga ngombe es campur teng mergi mila lajeng watuk kula mriku kumat-kumat nggih Begawan Mantrika. Inggih, panjenengan sinten? Aku Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Oh, inggih. Dipun tepangaken kula pun Wantrika. Iya, iya, Wantrika. Wantrika. Penemban wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Sarta menapa ing dados sedyanipun jengandika penemban rawuh wonten negari Ngamarta? Menika ngaten nggih sinuwun. Kula menika kula nuwun sewu satunggiling brahmana ingkang sampun keladuk yuswa ning nuwun sewu engga umur kula ingkang sampun
wolong dosa enam menika kula menika dereng sesandingan kan setunggiling wanita. Mangka kula menika kepengin sanget gadahi turun supados pinardawa pamulyanipun anak putu kula benjang. Tumunten kula nglampahi tapa, kula nglampahi priatos. Inggih. Wonten ing madyaning alam pasumpenan nalika kula lampah priatos, kula menika nampi dawuhing dewa. Wantrika kowe bakal entuk turun sarta bakal pinardawa kamulyanmu. Kamulyaning turun-turunmu besok bakal ngasembadan waton kowe mengku sewijining wanita. Wontene wanita menika kala wau dawuhipun dewa menika mijil saking negari Ngamarta. Metu saka negara Ngamarta. Inggih sinuwun. Lajeng sinten penemban? Miturut dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi, wanodya ingkang badhe kula wengku garwa menika kula nuwun sewu. Naminipun Dewi Wara Drupadi sinuwun. Dewi Wara Drupadi. Inggih, inggih. Inggih, Dewi Wara Drupadi menika ingkang benjang badhe ngandhut jabang bayi anak kula lan nglairaken turun kula satemah pertapan bumi belah menika kula nuwun sewu. Menawi kula sampun pejah benjang wonten ingkang nglenggani lan saged pinardawa kamulyanipun pertapan ing bumi belah sinuwun. Perkudara, nggih. Piye kowe krungu kahanan kaya ngene iki? Wah, manut karo mbarep kakangku. Sing duwe Wara Drupadi Mbak Yuku iki mbarep. Mbarep kakangku ora katon kaget atine, ora katon bingung. Wis dirungokke wae, ora sa melu-melu. Kok ora melu-melu piye to? Mbak Yuku Wara Drupadi garwane Kyai Prabu Darmakusuma di arep diayunake karo pendhita tuwek arep modar ngene iki. Kowe kok ora melu-melu ki piye? Tenimbangane kowe karo aku keluputan, wis meneng wae. Rungokno pengantikane mbarep kakangku. Penemban kula wonten paring ngajawu menapa paduka penemban saestu tresna dhateng Wara Drupadi. Weh, iki natyan dereng pinanggih ning kula sampun nate sumerep fotonipun. Wonten pundi? Wonten ing media sosial. Kula niku arep apa kula niku pun tuwa, kula niku iso dolanan YouTube. YouTube menika sok kula nggih dolanan. Kula menika mila saged mangertosi sinten Pradhi Wara Drupadi nalika semanten wonten sewu niki wau namung intermeso mboten kok sinuwun. Kula menika sampun dipun paringi dawuh kaliyan para dewa. Dewa sampun maring gegambaran wujudipun Dewi Wara Drupadi. Ya. Menawi dipun tandingaken kalian umur kula menika inggih mboten banding, mboten banding. Kula kinten Dewi Wara Drupadi menika yuswanipun nembe 30 gangsal, nah mboten klentu. Menika nembe mateng-matengipun. Wontene kula menika sampun 86, sepalihipun kemawon mboten wonten mila. Kula nika sing kula goleki niku wong wadon sing do gemati. Tun wong wadon sing telaten. Sabar telaten tur ikhlas. Ngladeni priya ingkang umuripun 86 nika menawi mboten sabar menika malah esmosi mangga. Inggih penemban. Inggih sinuwun. Mangga putri Pancala Dewi Wara Drupadi menika putri ingkang sabaripun keliwat. Ikhlasipun ugi keliwat. Mila menawi mangke menika sesandingan kalian kula, piyambakipun tentu mboten kesesa anggenipun ngladeni kalian kula. Upami wiwit jam 7 ngaten. Mbok menawi kedadian jam 2.
mergi kedah sabar saestu nae mboten sabar mboten bace kelaman kangge wong tua kaya mangka kula ya kudu ngombe ndok bebek paling mboten sedina niku 40 seprete 8 liter niku niku mawon nembe tingil-tingil. Hei wonten jawuh mugi pendhita apa kernet to kula menika pendhita pendhita omongane blanyangan mboten blanyangan nyatanipun kados mengaten kula niku janjanipun jujur mawon nggih sinuwun Prabu Baladewa. Iya piye kula niku bojo kula niku sing terakhir wingi kula lereni le dadi bojo kula kula uleke tenggene wong tuwa kula wong tuane. Lho nek ngono kuwi wis tau tate duwe bojo. Wong salwangsul. Ping 6 ketoke nek mboten mlentu. Ping 6 nggih ana niku wasane anggo padake wong cepete. Ping 6 kula duwe bojo niku kabeh kula balekke tengene wong tuane ana sing sing nomor 1 niku mboten tau sabaran. Karepe apa butuhe terus sadet saknyet ngonten niku ayo wong tuwa kok kon sadet saknyet. Wis jan wis rekoso nek jamak-jamak tumuli kula balekke. Sing nomor 2 niku sabar ning nuwun sewu. Kagaduhan aji-aji kul buntet. Lho kok kagaduhan aji-aji kul buntet? Lah nggih menika mono. Nggih mbok arep sabar nek duwe kul buntet niku nek mboten ketemu nggone lho. Yo, nggih. Terus kula balekke tengene wong tuane. Sing siji niku mandul. Wah. Carane nama jenenge niku wiji niku mboten iso tukul. Bola-bali nggih mboten tukul-tukul. Anggere entuk 3 sasi mandeg entuk 3 sasi mandeg kula balekke wong tuane sing nomor 4 niku apik ning bisu. Dadi kula bingung lek komunikasi ming am. Wela malah Werkudara opo? Kowe kalah lho, kalah yo men. Kowe ming 3, ya to? Kowe ming naga kene arimbi ora ngayu. Iki nganti 6 lho pendeta tuwek arep modal kok golek bojone. Wah, wis ben nengke wae. Ing ngongko sekawan menika nuwun sewu. Sinden. Wah. Wah, ning galake ra umum. Masa nek mboten keturutan kok terus nggawa lading. Kula ajeng ditusuk. Oh. Jenenge sapa? Prastiwi. Manjane ora umum. Dedeg piyadeke mboten sepinten. Adus sing kon jalan-jalan dibopong. Kon nyemplung ke ember barang gregeten kula idak sirahe. Nesu terus mulih tengene wong tuane. Sing nomor piro? Sing nomor 4. Sing nomor 6 nggih, 5 nggih sinden. Oh, iya, iya. Nggih. Ning pejah. Lho. Mati. Pejah nembe tikang dinten kula rabi niku pejah. Oh, lah ya wis. Nah, ingkang angka 6 calon kula nggih sinuwun anu Dewi Wara Drupadi menika. Mila ingkang menika sinuwun. Sinten nyamangi wonten ing Sukala ning Benggali netepi dateng Jengandika menika Nalindra ingkang berbudi bawa leksana. Nalindra netepi ing pangandika jagat menika ngantos kebrebeken dateng ngumandhangipun sinuwun Prabu Ngamarta bilih Nalindra ingkang Aludira Seta. Tegesipun panjenengan menika mboten ngemongaken wujuding brana picis. Nadyan sugeng paduka dipun suwung dening liyang kemawon panjenengan maringaken. Menapa panjenengan kula suwuni tulung supados sak mangke gesang kula menika mulya. Ingkang garwa Dewi Wara Drupadi kula suwun pikantuk menapa mboten sinuwun. Begawan Mantrika. Wonten timbalan ing adhawuh. Yen to panjen penemban Mantrika tresna kelawan atma kelawan garwaku Wara Drupadi. Dina samengko aku ora bakal awol sarta anggrundel. Wara Drupadi boyongen
dimen Perembahan Darbi turun soko garwaku Woro Drupadi Perembahan meninggal saya itu iyo lahir batin ah alah Dimas wis samapta ing gati sawika ing diringgonku nganggo jaya kawijayan naji guna kasantikan jebul sinuwun ngamarta menika netepi dateng pengendikanipun para ingkang sami sampun mangertos dateng panjenengan nalindra ingkang lahir batos lila legawa donya dumugi ning akhir menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Puntadewa. Puntadewa kakakku, karo kudu piye? Rungokno percaya apa ora? Wah, tiwas kowe karo aku mbelani mepalangi karepe Begawan Wantrika aja nganti kelakon Mboyong Wara Drupadi nek sing duwe menehke kowe arep apa? Lah ya wis. Wong nyatane Yai Prabu Darmakusuma wis maringake garwane Wara Drupadi diboyong dening Begawan Wantrika. Ning apa iki kok ora elek kedadeane? Ing atase Nalindra nyanding Prameswari. Monggo Prameswarine di butuhake dening ya kuwi Begawan Wantrika tumuli diparingake iki mengko ala apa capane Werkudara. Penemban mula Kang Sangga kuwi yen to Penemban wis nampa pangandikan ingsun sakbubaring masewakan jeneng ingsun nedya tumuli manggi lawan sira Penemban lan ngaturake garwaku Wara Drupadi Penemban pandhita Kang Kinarya Wangsit pindha kumbang angajaping tawang susu angin ngendinggone oh bombong raos sing manahipun ingkang abdipun Wantrika sinuwun menawi tetena mekaten tumunten kula nyuwun pamit madal pasilan kula tenggo alun-alun menawi mangke sak bibaripun masewakan Gusti kula kula antu-antu rawuhipun sinambi kanan nganti ingkang garwapun Wara Drupadi badhe kula boyong wonten ing pertapan panggenan kula sinuwun surti ting ati-ati duga-duga digawa Penemban Wantrika mengisahkan dawuh saya kalau patanipun ini ngerokok tadah wadono dinten sak mangke kula mboten saged ngentosi sak bibaring masiwakan Koko Prabu keparang paduka kados pundi tene ketingal kagiat penggali paduka Kanjeng Koko Prabu nggih sareng lo kata-kata matur sampun Nyai Prabu Darmakusuma mengripun Begawan Wantrika menika kula wau kula dadosaken enget dhateng kawontenan ingkang ngedeng lampah enget perkawis menapa Yayi wonten pamunten kula keparang medal jawi rumiyin awet titian kula Kyai Puspa Denta supaya kula cancang mangke mlawi ngamuk ketiwasan Yayi. Werkudara nggih teko Dimas uga maju nggone ngabyantara eneng apa? Wah, barep kakangku sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngenteni sabubaring pasewakan. Sebabe apa, Dimas? Aku mau sowan ning negara Ngamarta nggawa godha rujak polo lali durung tak sendheke aku njaluk kamu. Aku randamu kula sowan mriki iki kala wau supi dereng pamit sembodro mengko aku sing mamitke dereng
pamit karen Sri Kandi. Mengko aku sing mamitke. Boko Prabu. Apa dianggep aku ora ngerti Dimas? Iki mau mung dadi pawadan. Koko Prabu Mandura lan Werkudara iki padha sarembug. Gone ora padha narimakake yen to garwaku Yayi Wara Drupadi ndak paringake marang Begawan Wantrika. Apa dikira aku ora ngerti? Mula Janaka kowe ora usah melu-melu. Yen to Siadi isih tresna kawan pun Kakang aja nganti tetel kanalindraning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma. Awit aku nglincati marang wewatekaning nata ngamarta. Janaka ulunen paring adaw. Dina samengko malah kowe tak kongkon. Yen bisa penggaken Koko Prabu Mandura lan kadangmu ya kadangmu tuwa ing Jodipati Werkudara. Aja pisan-pisan wani nyempalani pandhita Begawan Wantrika. Gedene balekake Begawan Wantrika. Yen to kateman kaya mengkono tegese adi-adiku ora bisa ngreksa marang kalendraning nata ing amarta Prabu Darma Kusuma. Nah ing atentre waca dawuh paduka. Bareng nyuwun pamit madal pasilan. Penggaan kamurkaning Koko Prabu Baladewa sartaning kadang munjo dipati kira-kira Dimas Arjuna wani apa ora? Wantun. Koko Prabu Mandura. Kakang Mas Werkudara menawi panjenengan jotosi Begawan Wantrika kula jotosi. Kau Kanjeng Koko Prabu menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau mboten sae Koko Prabu ingatan nyadyan paduka menika sampun kondang kawentar nalindra ingkang lila legawa sampun manita wujuding brana picis nadyan sedo paduka kasuwun dening tiyang sanes paton menika dados kamulyanipun tiyang sanes tertentu paduka maringaken nangung menawi pemanggihipun ingkang rayipun wragil menika mboten trep. Ing ngantosipun Kakang Mbok Wara Drupadi kasuwun dening Brahmana teka paduka maringaken kabagyan sinanding tumraping Begawan Wantrika nanging kados menapa sakit penggalipun Kakang Mbok Wara Drupadi. Sedewa kula maringadhawu ora usah melu-melu perkara iki. Ala becik bener luput kabeh tak pasrahke marang purbaning Wang Mahanasa. Apa ingkang dak lakoni paribasan jagung bakarane aku wani tanggung perkarane. Oh inggih menawi kula mekaten kula semanggaken dhateng paduka. Borong anggen paduka badhe menggare perkawis menika Prabu kula semanggaken. Bubarna kang padha sebingsun kundur ngedhaton. Kula nuwun mandal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanu-sanu kundur ngedhaton jeruk saking dampar kencana. Kinapit gambaran gading. Kadhelaken sangganing perombahan cedhi. Katinon saking Mandura tindak sinara telamun katinon saking Mandura kaya tansah katon ubayane.
Tarian Dayani. Oh, nggih matur nuwun. Tak wandah. Ora usah njalukku tak kei. Ku nek njaluk kene digawe selawe, yakin. Selawe lumayan lho nggo tuku. Lumayan lho. Raine ra karo kalkulator to kene iki. Nggo tuku helm entuk lho nggo. Panus maning jajaran sekertane bawane blek anake. Iki sing maring. Sora tatanan pendito tuwek orang ngroh karo kananmu. Lah kok dadi kowe wani nglamar para Drupadi? Kuwi garwane ya Prabu Darma Kusuma. Ayo kowe bali. Inggih ora pangling sinuwun Mandura. Yo dasar Pranyata. Lah kok dadi kowe ngoyak karo lakuku? Sinuwun Prabu Darma Kusuma wae maringake garwane minangka dadi catukram aku kok malah kowe muring-muring. Kowe sing kudune ngerti karo kahanan. Jagat iki ora mung sak godhong kelor. Jagat iki digelar ora mung sak godhong kelor. Oke wong wadon sing isih kenyal aku dadi kowe ngame-ame garwane Kyai Prabu Darma Kusuma. Yen kowe matur ngesang Kyai Prabu Darma Kusuma mesti wae diwenehake, diparingake karo kowe. Ning apa member kowe gerangan ngrusak pager ayu eblek anakku. Tokang ngiraro wangsit pindho kumbang pindho kumbang ngajaping madu sarining tawang susu angin ngendi nggone om susu angin ngendi nggone om Prabu Baladewa, kowe gendak sikara karo aku. Monggo aku ora duwe perkara karo kowe. Apa dianggep aku wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap aku pendhita cepete? Kowe ngongasake kaprawiran gunake kasantosanmu ya. Akalmu alah karo akalku tak damu ora nglumpruk dadi kondo aja duntang awan mantrika gani-gani. Kudoro ndak sawang nggonmu nungko lakune begawan mantrika kowe nesu nganti bengok-bengok kaya bocah cilik
ngendi-endi to amuk-amuk ngendi-endi kok trajang bareng ketemu kok mundur brangkang. Wah, manus maning jajalanan. Jebul wis betengi karo awake Wandrika. Dasarmu piye kowe kandha kaya mengkono. Nalika semono tak kandhani supaya bali, aja ngayunake marang mbakyumu ya Kyai Rodrupati. Nanging mangkot wangkal Wandrika. Wekasan gawe muntaping pun Kakang. Tak piloro Begawan Wandrika. Mundur tak kira bali ning negarane. Tak kira bali ning pertapane jebul. Manatrut menantam sakti gunakake jaya kawijayan. Werkudara, aku didamu kaya pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan apa-apa. Nglumpruk tanpa daya. Wah, yen pancen kowe kalah seminggiro. Aku sing bakal nandangi Wandrika. Yayi, Surti ting hati-hati. Minggiro trajange dhewe. Kakang Mas kula nuwun sewu mangke remen Kakang Mas. Slom yo ngambrengeng kati karunaning kaswase omong yane margo memalat kong omong Sedewa iki wonten timbalan ana wong tuwa arep mangkat nyingkirke menungso sing bakal mbudhek banyu bening kanan Gunung Amarta malah mbok penggak kula nyuwun pamunten sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono ya wi kula mboten badhe angias dhateng kasektenipun Kakang Mas Jodipati tuwin kula mboten badhe wantun ngilani dhateng kasantikanipun Kakang Mas Werkudara kula pitados Kakang Mas menika setunggiling satra ingkang sekti kalintang jayaning perang paling nyuwun sewu. Sampun malih to kaduh Kakang Mas Natyan kok Prabu Mandura menawi mengsah Begawan Wandrika menika mboten badhe saged unggul. Lire piye kowe matur kaya mengkono? Inggih. Krana kula mangertos. Kula mangertos. Ngibaratipun geni Wandrika menika nedheng mubal dipun siram mawi toya mboten badhe sirep nanging malah kepara badhe angombro-ombro. Terus kudu lakon iki piye? Yen kanthi barep kakangmu menehake Waradrupati Mbak Yuku marang Prantika kedah mawi Karti Sampeka. Karti Sampeka carane piye? Kakang Mas Latur nimbali ingkang putra ing Pringgondani ingkang putra anak kula pun gantos katimbalan nursuhan wonten Garing Amarta. Wah, ya Stiwo. Dawuh Rama Kyai. Nantos kagiyat raos sing manahipun ingkang putra ing Pringgondani nampi timbalanipun Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Gatot, wonten timbalan. Dudu aku ingkang duwe wigati lawan kowe. Nanging pamanmu Bumira Tawu Sedewa ingkang bakal paring dawuh lawan kowe. Wonten dawuh paman. Gatot Kaca, wonten timbalan. Ora neng kene nggonku bakal paring dawuh kalawan sira kula Pringgondani kebarengipun. Ayo rada ngado sawetara. Nuwun mampun Kang Mas. Kula nyuwun wekdal sawetawis sak pejagongan anak kula pun Gatot Kaca. Janji ora iso ngrampungi gawe. Ora iso gawe srana pendhita mau minggat saka negara Amarta. Wah, aja klakon terus lak gecek ndasmu. Inggih, ngestaken dawuh Kakang Prabu nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Pasrahke karo Gusti Dewa. Inggih, ngestaken dawuh Gatot Kaca. Monggo nuwun aturaken.
Senajan Gatotkaca tinon mapak tinon mapak karko suto teka piro kresno parto parto manehar sakti niroi ngujaran wang wang semunggar cito pringgondani wonten timbalan ngerti yo lamun satemene sira kula ora nderek sowan marang negara Ngamarta krana masih wangan negara Ngamarta kuwi beneh kelawan adat ingkang wis ora kaya ingkang wis lumaku saben dinane mriki mula sira kula ora mangerteni yen to satemene ana pirembugan antaraning Pandhawa lan Kanjeng Koko Prabu Mandura bab menika kula boten kepengin ngawuningane ingkang langkung wigatos sak mangke wonten timbalanipun Kanjeng Kyai Jodipati Miji dateng wiswanipun ingkang putra ing Pringgondani keparengipun paman kados pundi kula ana pandhita ingkang kepengin ngayunake kelawan wakmu ing Ngamarta ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi monggo Kanjeng Koko Prabu Puntadewa semaringake Wara Drupadi binoyong dening pandhita mau mriki mula aja nganti gawe geger para kawula ing ngatasen alendra ing Ngamarta maringake garwane marang liyap mriki keparengipun Gatotkaca tak dawuhi manjing jroning gendhaga. Mengko yen pandhita wanantrika mau tekan kene, gendhaga tak paringake marang pandhita. Tak akokake yen to isi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging mengko sawise kowe tekan pertapaning pandhita mau utawa negara ngendi wae mbuh, aku ora ngerti. Yen to ana ingkang bakal mbuka tutuping gendhaga gondelana sing kenceng ya nggih. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Kejaba mbok gondeli. Gon mung gondel nggunakno daya kekuwatane ngaji Narantaka. Lho iki. Supaya ora ana ing kawasa mbuka tutuping gendhaga. Nun mistaken dawuh. Yen wis upama ana ingkang bisa mbuka tutuping gendhaga, aku njaluk kelawan sira kulup kakeren jembaran rupaing pertampan papan panggonane Begawan Wantrika. Upama Wantrika iki mau utusaning Nalendra, takeren sarta ukuran jembar rupaing negara. Ingkang uswani utusan karo pandhita Begawan Wantrika mau lho iki mistaken dawuh yen wis ketok jembar ranorane negara mau bakal tak byuki batang sayuta nun mistaken dawuh gage manjing kulup lho iki mistaken dawuh nyuwun pangestu paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik lho iki matur sembah sewu nuwun paman ora gil Nyari wangsit pindro kumbang pindro kumbang hanga caping tawang susuh angin susuh angin ngendinggone wantriko wonten dawa menika sinten ditepungake wae aku ragil Pandhawa satring bumi Ratawu Raden Sediwa oh panjenengan Raden Sediwa ya pancen kaya mengkono mboten kinten babar pisan bilih kula badhe dipun pulasara wonten negari Ngamarta. Mboten jumbuh kan ngendikanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma inggihipun sampun maringaken garwanipun badhe kula boyong minangka dados jatuh kramanipun ing abdipun Wantrika. Nanging nadyan kula ijen tanpa ruwang, kula mboten ajrih kaliyan kastiyasanipun tiang-tiang Ngamarta. Sampun ngantos namung majeng boko setunggal kula aturi ngebyuki batang sayuta kula mboten badhe mundur Raden. Yo. Aku percaya marang kasudebyanmu, aku percaya marang kasantikanmu. Inggih. Ning cukup semene wae dicupet nggone padha. Mangun peperangan adu atos sing balung kula ting kulit. Inggih keparengipun Wantrika wonten timbalan. Aku diutus dening Koko Prabu Puntadewa. Kinen maringake ya kuwi Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Nanging aja nganti kebledukan sarta kodanan saliraning Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi. Tumuli tak panake ana ing jroning gendhaga.
lan ngerti yo gendaga iki isine kakang Mbok Ayu Wara Drupadi ingkang Mbok karepake wantrika kagat risang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang regnaning babono aduh Raden kula nyuwun pangapunten menawi kula deksura ing patrap tilar dateng tata krami miwahi unggah-ungguh nyata paduka Raden ingkang saged damel lega raos sing manahipun ingkang abdipun wantrika ya mula kang sangga kuwi gage gendaka iki gawanan Bali marang negaramu utawa ing pertapanmu inggih wis tak pasrahke marang kowe manah kowe nyunake pangapura kaka Prabu Manduranggeri wis mula sara kelawan kowe ya wantrika mboten dados menapa jer kula mboten ngraosaken sakit malah sak mangke keselak nata ing raos kula daya-daya kula saged to anyeti dhateng putri Ngamarta Dewara Drupadi kepareng sak mangke kula nyuwun pamit Raden bidal dhateng wangsul dhateng pertapan mondhong wujuding gendhoga ing isi Gusti Ayu Wara Drupadi sing ati-ati aja kaya bocah cilik kula nyuwun pamit Raden ya wantrika aja kaya bocah cilik mangkat to dina iki nuni nggih ngestaken sing sang katri kumulung katri kumulung mangrempak ing wadya kurdha kurdha kura rek kiri-kiri pro nang kono magawe gelar sarawu paduka kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sinuwun Yayi Putri Pancala wis ndak tampa ora liwat pangestuning pun kakang Tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan kenging menapa katingal rengo pasuryan paduka mlebet wonten ing kedhaton negari Ngamarta Yayi Dewi wonten dawuh sinuwun ngerti jroning pasewakan iki mau ngrembug mindraning Kaka Prabu Indrawati nggone nilar praja ing Dwaraka mongko ora ana baban ingkang mengondho ingkang sumendhe banon kang tinumpuk lulunan ingkang puntres bingung bingung penggaling Kaka Prabu Mandura tumuli pasrah babakan Kaka Prabu Indrawati nggone mindran kelawan para Pandhawa durung rampung nggone padha ngrembug babak anglayoni jujul anusul turake dening begawan Wantrika bakal pinardawa turun temuruning sang begawan Wantrika lamun garwa kelawan putri ing Ngamarta ya kuwi Yayi Wara Drupadi Yayi
gandeng pun kakang kuwi ora seneng nyumurupi marang kesengsaraning wong liya. Pun kakang ora seneng nyumurupi kesusaning wong liya. Uripe Puntadewa wis tak darmakake kanggo kabagyaning wong liya. Mula yen to aku ora maringake marang garwaku sayekti aku kang dadi pancatan kesusaning Begawan Wantrika. Aku ingin dadi tok sumbering kesengsaraning uriping Begawan Wantrika. Mongko Wantrika kuwi wujuding Brahmana. Yen to nganti Puntadewa bisa gawe kabagyaning sewijining Brahmana tartemtu bakal diapura saking kluputaning Puntadewa. Mula yayi gandeng si adi kuwi garwa. Si adi kuwi pawestri. Si adi kuwi bojo tumraping Puntadewa. Sing jeneng garwa kuwi tansah nindakake dawuhing guru laki. Ora nate badal marang dawuhing guru laki mula Kang Sangka kuwi. Yayi manuta lawan pun Kakang Dina samengko si adi bakal ndak paringake marang Begawan Wantrika. Ilangno katresnanmu kelawan Puntadewa nanging wiwitana nggone nandur rasa tresna kelawan Begawan Wantrika Yayi Dewi Wara Drupadi. Suwun sesembahan kula. Ayoman kula wonten ing madya padha prapting delar. Gusti ning manah namung badhe tansah ngendikani dhateng dawuh pangandika paduka. Jernyatanipun kula mukti mawi bawa wonten negari Ngamarta menika paduka ingkang paring panggesangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nanduwa dhateng kemareng paduka Sang Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Namung mugia keparenga amriti priksa dhateng manahipun ingkang rayi sinuwun. Kula menika sampun mboten kirang-kirang anggenipun ladi dhateng paduka Sang Nata ing pangajep. Saged to pikantuk pangalembana saha saged to tansah ngrembakaken raos tresna ingkang tumanjem wonten ing penggalih paduka. Ewadene sak mangke wonten dawuh ingkang kados mekaten persasat kadibineset manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi. Inggih senadyan upami mangke kula nderek dhateng kersa paduka nanging kados pun dianggene kula badhe nglampahi. Jernyatanipun kula mboten katabetan raos tresna kaliyan pun Begawan Wantrika sinuwun. Langkung-langkung panjenengan sampun ngantos menggalih bab manahipun Wantrika. Nanging ugi kedah menggalih dhateng manahipun ingkang rayipun Wara Drupadi. Menawi ngantos kula pasrah bongkoan dhateng priya sanes ateges jengandika Sang Nata menika wantun nyiksa sarta juwing-juwing dhateng manahipun ingkang garwapun Wara Drupadi. Apa sing mbok kandhake mau pancen bener. Merga ewuhaya kudu ndhing dalan ingkang tak lakoni. Upama aku awel maringake kowe bakal tetel kanalindranku. Nah yen to aku maringake kowe marang Begawan Wantrika, terus rasa kamanungsanku kuwi menyang endi, tanggung jawabku minangka dadi guru lagi kuwi menyang endi. Drupadi, perkara iki aku njaluk ngapura. Bareng tak pitung-pitung kanane Pandhawa telakone tumpuk mati mbun-timbun merga saka pokal gawene kadangku Werdaya kuwi Kaka Prabu Ndarawati ingkang linggar saka negara Ndarawati. Kowe ora usah melu-melu Drupadi. Kowe seminggira mampana ana ing Taman Kedhaton negara Ngawarta. Aku ingkang bakal goleki Kaka Prabu Ndarawati. Thank you.
jamin sepule sore kita kelopo katon ngawe awe rayu ganti becik bali wae ini seso eso Mumpung ngerti cara aja ditinggal kapribaden ngerti murang engko kekeri ing jaman mbok yo sing eling eling babo iku budaya matur sembah nuwun no. Iya. Ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Iya. Apa perlune wae iki? Nang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene? Iya. Bot-bote abot panjenengane ingkang maring dawuh. Iya. Kowe karaku ora bakal bisa selak jer panjenengane Bapak Haji Kundang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum Pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Iya. Yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe ngestu padha sarta ngestokake dawuh no. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng panjenengane Bapak ing ngaturake donga kala mau. Iya. Wis ngaturake donga udane iso sirep. Iya, matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa, Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa? Maju Teknik Utama. Iya, nek ora kleru. Ora mbok gatekke panjenengane pidato barang ora mbok gatekke. Iya enak. Iya. Iki bengi iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun lewayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundenku Bapak Ki Mantep Sudarsono. Iya. Terus mau bengi disambung panjenengane Raka Mas Mul Mulyana. Iya. Terus iki mbengi iki awak dhewe sing didhawuhi dening Bapak Undang. Ya, matur sembah nuwun. Percaya karo awake dhewe ya, Mak. Iya. Iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo sapa? Karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra kawruh sing lenggah neng kene sing bakale sesuk ora ketang sak propirane ya bakal nampa apa jeneng iki dadi karyawan. Ya, panjenengane Bapak Kundang ya wis dawuh kaya ngono. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan, no. Ya. Aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe. Ya. Engko dek kaya dek awake dhewe sowan endi kae? Ya. Urung wiwit wayange wis ambruk terope. Ya. Lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awak dhewe kudu nyaur. Iya, ya wis konsekuensi ra apa-apa. Iya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun papane Bawera tarupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi. Panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih, no. Iya. Kok kagungan gamelan wayang akeh? Mergo Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang. Oh iya. Separuh hidupnya untuk wayang. Jadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto nang Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngambil wayang gamelan. Oh. Heeh. Monggo tanpa hitungan no. Iya. Engko nek disuwuni pirsa pintanu nyewa pinten Pak sak karmu, sak anane dhuwit, mesti ngono kuwi no. Oh, iya dadi kepenak. Iya.
mula panjenengan iki luar biasa. Iya. Lan Jakarta iki pendak-pendak eneng wayang, pendak-pendak eneng wayang iki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kondang. Oh, dadi panjenengan iki melu mekarke budaya, mula karyawane dirawuhke mrene rong bis kon nonton wayang disangoni dinehi dinepke hotel. Iki mergo saka tresnane karo wayang. Oh iya ya, Mak, iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing asta panjenengane Pak Mantep. Iya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung telung bengi. Iya. Nanti karyawane iki bengep ndelok wayang iki, Nok. Iya. Nek ya panjen, lho, ora kok perkara nontone bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi piwucal. Ya, merga wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup. Ya, sing iso disupuk ning nggon wayang iki iso disinau tenan. Ya, gelare kaya ngapa wit purwa madya lan musanane cerita jroning wayang iki mesti eneng ala karo becik. Ora ana ala tumama ning becik, ala iki mesti bakale sirna, becik iki mesti bakale dadi apik. Iya ya, Mak, iya. Mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padang, no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Daharane ya diborong saka menjenane Abai Kirun. Ya, wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan, no. Iya. Matur sembah nuwun ya, Mak, iya. Tenan, no, wis luar biasa. Mula panjenengan Pak Kondang iki aku tansah nyuwun sehat nireng sambikala, mergo nek tanpa panjenengane wah wis piye DKI ngono iki nek ana wayang sarang-arang banget. Nek mergo panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso wae gelar pergelaran wayang, pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang, mergo ngerti nek poso iki dalang iki do kejet-kejet. Iya ngono ya, Mak, iya. Ora ana wong wayangan prei tenan. Ya, mula wis panjenengane gawe pergelaran wayang. Matur suwun. Muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan, pekasan iso dadi sarana pangupa buganing para karyawan-karyawan pabrik. Ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula ing lenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya, Nak. Iya. Matur sembah nuwun ya. Heeh. Janjane jujur wae. Aku ki anggere muni mayang. Iya. Nek dijaluki lakon panakawane asline wis bunek, asline. Bunek ya. Iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik, tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa, Pak? Wis pokoke panakawan bangun pabrik modiar. Turut dalan ki ming mikir wae. Iya. Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon. Iya. Wiwit sampeyan gawe nganu beber lakon Semar bangun pom bensin kae tekan srene do njaluk lakon awur-awuran iki sih ana kok sesuk nek jojo ya ana Semar bangun SKE lho apa kuwi papan nggo dolanan anak-anak kuwi lho nok iya ya tok tampani lho aja nganti kurang lakon piye carane iya dikarang ora masalah heeh waton isine kuwi ala karo becik wis ngono wae iya mengiki ya ngono. Tak kira Pak Kondang iki seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa dadi ning nggon buku iki ana kok panakawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wiwit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Seno Nugroho, Kulo Suyono saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Cabang Ngawi, ajeng derek nyumbang gending bawolan gending todo moto. Kulo suwun tertanda Adiono Ketua Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. BPDI ya, Mak, iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penanjang cacat ki duwe rasa minder saiki padha wani, Nok. Iya. Merga ya wis akeh sing padha para-para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Iya, pancen ya ngono. Heeh. Lho iki eneng meneh tak wacane alon-alon ya, Ngker. Iya, ora sah kesusu. Iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu Bu Cangik kula sak gutrah. Kulawarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun nyuwun gending Blitar.
ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa. Semoga menjadi jaya kagem Bapak, kagem Bu Cangik, sagutra mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya. Madiun tanggal 21 Februari 2020 Bapak Haji Yuswanto. Iya iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Neng daleme Pak Yuswanto neng Madiun. Oh iya. Neng catatan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, ning daleme Pak Yuswanto. Oh, ngono ya, Mak. Ya mulai iki dibenerke neng Madiun. Ya. Nyuwun lagu apa ki mau? Blitar. Ya. Pokoke nek iso diaturke, nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya, wong kekuatane kanca-kanca ki winatesno. Iya, dadi ya ora dadi ngopo. Saya nek sawaneng etan-etanan ngene iki nek njaluki sing werna-werna ki sok do ora iso. Ya. Mula ya alon-alon. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa. Dalam menika mboten rawuh mergi sampun tampi ayahan piyambak. Titipan anak putu ingkang nyekar Mbak Anting ugi mboten rawuh saking nyono bendol keluarga ageng angka digital printing made in Cabian Prandon. Salam kagem Pak Kondang mugi sehat lan rejeki banyu mili, amin. Sing disuwun ora ana kabeh. Ya wis ben rapopo no. Ah iya, iki meneh sugeng dalu kula Iqbal saking Madiun nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Elisa. Lan lagu tembang kembang rawi nyekar Mbak Agnes, matur sembah nuwun. Ya, wah akeh tenan. Iya, alon-alon no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombongan serat menika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02 KRT Prandon. Dalu menika kula badhe nyuwun gending bawa nyidam sari. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika. Mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur. Amin. Kokean iki no. Nganti tumumpuk akeh banget ini iki. Ya, sing arep tok wiwiti nggon sapa? Ya, diwiwiti sik ki sing kepareng arek nyekar lagu Blitar. Ya, ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Ya. Iso ora? Ora iso. Ya. Ganti Mbak Ayu. Ya, Blitar. Engko ana anu kok, Yu? Ya. Pokoke ditandangi wae sapa sing iso, ora usah Tatin kita ayo urung apa lagu Blitar. Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ayo, jumeneng. Ya. Nangge catatan mboten. Ora apa-apa nganggo catatan ra masalah. Ya. Sesuk nek sesuk kene iki tak nek papan tulis kok. Iya. Ora meng HP tadi. Jo kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara Andika Multimedia nggon aku dhewe Dalang Sino Channel. Iya. Karo channel Kliyang Kabur Kanginan. Ngendi? DG Channel. Iya. Ya wis ben ra apa-apa saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya. Mangga. Alon-alon Mas. Ya, iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya. Mula alon-alon rasa kesusu-susu karo penyanyi Pak Kondang diparingi waktu sing sak oke-okehe. Ya, monggo. Thank you.
tanggung. Apa-apa ya ya neng yojo ya arang-arang muni kok ya ya neng ayojo ya arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar mulo nek wis mulai sobo ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di apa di paido lho di anu diudi nok ya diudi ya nggih menika sampun Pak matur nuwun nggih matur sembah nuwun ya Sugeng rawuh panjenengane Mbah Kung Bupati Ngawi. Iya. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh. Iya ya, Mak. Iya, paring pangestu dhateng menyanipun Bapa Haji Kondang Sutrisno. Iya. Anggenipun uluk salam kula nuwun. Assalamualaikum dhateng para warga masyarakat Ngawi anggenipun badhe yasa pabrik wonten ing papan mriki mugi-mugi sak mangke nambah ana rejo. Nambahi sae tumrap kabupaten Ngawi no. Iya, panjen sing disuwun ngono. Heeh. Sembah nuwun Mbah Kung lan kala wau Mbah Kung Bapa Bupati Ngawi ugi sampun paring palilah tanggal 11 utawi tanggal 12 Maret mangke kula sak rombongan nyaur utang. Iya. Taun wingi ya, Mak. Taun wingi anggone ora iso wayangan saengga bakal di laksanane tanggal 11 apa tanggal 12 no. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ya diteruske. Ya. Kagem sapa? Iki sing perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Ya. Mas Suyono saking perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng derek nyumbang gending bawa lan gending tandha mata. Oh ya. Suwun tertandam Adiono Ketua dan Bapak Nurkolis SH Sekretaris PPDI Cabang Ngawi. Ya. Ayo diaturi tindak kene no. Ya. Aku seneng nek ana piyai sing nuwun duwe cacat ning nyatane sing jeneng nguri-uri marang budaya. Ya. Nah, monggo. Ora dubeng-ubengke. Mesakake ora. Nah, monggo, monggo. Ya dicau si mik ya wah didepke mrono heeh nah.
Sugeng dalu Mas Suyono. Nggih, sugeng dalu. Nggih, Pak. Nggih. Panjenengan kirim nawala badhe nyekar lan badhe ngaturaken tetembangan. Iya. Nggih, tandha mata. Napa? Tandha mata. Matane sapa? Lah, matane sinten? Nggih. Pun sewu cacat netra kok lagune tandha mata. Lah, menapa nek paring tandha mata niku khusus kangge wong sing awas tok? Sing boten awas nggih pareng maringi tandha mata nggih. Lah jeno. Nggih. Salam sampeyan pidalem wonten mriki kemawon. Nggih wingking wingking peken iki. Oh, nggih, nggih. Monggo Mas Suyono badhe ngaturaken bawa lajeng dawuhipun gending tandha mata. Nggih, sinom cengkok grandel. Sinom cengkok grandel, monggo. Nggih, mengke lepat pangapunten Mas Seno wong kula niki mboten seniman. Mboten napa-napa. Nggih. Malah remen kula sampean dudu seniman ning gelem ngopeni sinom grandel. Nah, syukur bagi dijak pisan. Dijak teng pundi? Lho. Nek tanggapan maksudnya. Oh, nggih. Nggih, gampil menjang. Nggih. Mbah Kong sugeng rawuh. Nggih. Ugi Mas Oni ngalap berkah pangestu. Nggih, Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mugi kemawon saderengipun kula bawon nderek donga mugi-mugi pecanipun Bapak Kondang Sutrisno tansah manggih kabagas warasan. Amin. Winanto bagyo mulya ugi pinaringan umur ingkang barokah dawa rejekine. Amin. Nggih. Nek dawa umure tok kleru, nggih ta. Nggih. Mangga. Tak rewangi lara lapa jan Gusti adil tenan kok nak. Iya adil piye ora iso ndelok kok adil. Ya wis sak karepmu. Loh nek mboten diselingi guyon mengke ndak stroke. Lah nggih, mulane adile Gusti niku nuwun sewu. Ana lho sing piyayi mripate awas ning suarane ora apik kaya sampeyan. Lah ning sampeyan nuwun sewu. Nggih. Nuwun sewu lho. Cacat neta ning suarane sae niku ra adile sing kuwasa ta kaya ngoten niku. Emoh nek nuwun sewu tok. Lah pripun? Lho. Mang pikir dhewe. Nggih, teruske Mas. Gojek Mas, gojek. Nggih, mboten apa-apa. Nggih. Jebul tresna mumung lamis nano sampean iku yo ngecul. Loh lah kula nurut dalange lah darange jare nano ngoten lho kula manut to. Lah kula ora ngerti cakepane kok nek ngerti cakepane kula teruske wong cakepane kula mboten apal. Oh ngoten. Nggih. Nora nyiro babar bisa yen sliramu citra janji mbok yang roh mangsan nono dek naliko tak tres nani ormas aku kok padha meneng
ini ki ngemat ke suara sampean iku lho. Lah semula dalange menak iso nyambi udut. Lho kok sampean weruh? Lho. Sinten sing ngomong kula roh? Lah sakon iso ngarani kula nyambi udut? Lah, mambu. Oh, nggih. Iya, ya ora apa-apa. Mula ngematke tenan kula niku dalam hati bertanya-tanya elok. Piyai nuwun sewu, tunane netra kok suarane iso apik kaya ngono. Iya. Mangga, niki kabeh do meneng niku do ngrasake tenan, ngrasake suara sampean tenan. Ora ketang pedot dalan ya biyen. Wong sampean niku ya rasa ngarani sepi, wong sampean niku sepi rame ya padha wae. Loh, beda. Kok beda? Saniki kula gadah sangkriman saidik. Napa? Sopo iso mbatang? Nggih. Mengke kula tak medhun digendong. Loh. Piye, Mang? Wong wuto kuwi ngantuke piye? Wis apik iki, iki jero iki. Wis dang. Wong wuto niku ngantuke piye? Nggih. Nek sampean nek ngantuk ning mripat nuwun sewu ning netra pereh. Nggih to? Nggih. Kaya mbak-mbak ini ki nek ngantuk mesti nek mripat mesti dingin-dingin. Nggih. Mergo pereh. Mergo pedes. Nggih. Nek wong wuto lim ngantuk piye? Piye pripun, Mas? Malah kula ora ngerti jawabane niku. Lho. Lah nek kula jenenge kula batangan yo ora tak duduhno sik. Mulai edan iki. Lho. Sampeyan kok marahi bunuh. Jenengan ngelokke kula edan. Mboten, mboten. Sik to kula tanglet. Nek jenengan ngelokke kula edan berarti sing edan mboten kula tok. Lah sinten?